majlise wong sing apik-apik alhamdulillah. Ning sing ora kalah penting lho yu. Ora mentok ngapura-ngapuranan silaturahim, kosong-kosong ora. Nerusake ibadah nang bulan Ramadan iki sing rada angel. Rada angel. Jajal wingi nang bulan Ramadan do jamaah, saged ta? Bacaan badan tekan jamaah ora. Ini nang bulan Ramadan nang musala ana tadarus Quran, nang masjid tadarus Quran, bahkan di rumah-rumah penduduk tadarus Quran, mbak sambutan niku nek tadarus dilangsungake padha leren. Lah, mula monggo khususnya lek makmurke masjid do jamaah, lek makmurke musala do jamaah, niku sing perlu sing tadarus Quran ya diterusake nang sasi Syawal. Allahumma amin. Ya nek ora iso ngundhakake ning istiqomah ngamal apike. Allahumma amin. Amin. Niki linangkung nang kahanan sing kaya ngeten ya Bu ya. Ana geopolitik perang antara Iran mungsuhe Donald Bebek karo setan Yahoo. Kita umat Islam harus ikut peduli, Pak. Minimal pedulinya bagaimana? Minimal nek dhewe arek ngirim napa rudal aja, rudale pangan ae wong bakso rudal do dipangan kok. Ora kanggo rudal Indonesia kok kirim-kirim Iran. Pangan nih kok bakso rudal ada dipangan to. Ngirimi donga minimal pripun donganipun Allahumma suril Islam wal muslimin wa ahlikil kafarota wadzalimin. Minimal donga kuwi, ya Allah menjadi paring pitulung dateng umat Islam lan umat Islam termasuk sing nang Iran, sing nang Palestina. Allahumma amin. Termasuk sing nang Indonesia nggih. Wa ahlikil kafarata wa dzalimin. Ya Allah, semoga kau binasakan orang kafir, orang-orang dolim kaya to Israel wong dolim-dolim kae. Aku lempun donga kok dereng mandi, ya engko sik alon-alon. Alon-alon. Yes, minimal ada peduli. Sebab nek ana wong Islam ora peduli karo urusane Islam liyane, malam yahtam bi umuril muslimin falaisa minna. Ngerti nek Iran ki jelas Islami, cetha Islami, urusan kono beda aliran kok resman dirembuk. Nang Qur'ane ya padha, nabine padha, Gusti Allah ya padha, kiblate ya padha, limang wektune salate ya padha. Nggih napa nggih? Mentok beda-beda sithik ora masalah, padha Islami. Ya kudu peduli. Ana wong Islam kek didolimi nang Palestina, ya kita minimal berdoa. Sebab malam yahtam bi umuril muslimin, sapa wae ngaku Islam ning ora peduli karo urusane wong Islam liyane falaisa minna. Kanjeng Nabi dudu rombongane aku. Rombongan apa? Rombongan Donald Bebek. Ya peduli. Dan ini imbasnya kepada kita semua perang niki. Karena Iran punya pegangan Selat Hormuz. Nah, lewat kono remuk to. Ning Indonesia diizinkan wingi. Tapi dhewe maune ya malah wong Magelang MI Ma'arif Diangan sing gugur di Midnono di bom wong kono pasukan penjaga perdamaian PBB dari Indonesia. Nah niki gune kudu peduli. Ora peduli berarti dudu rombongane Kanjeng Nabi ngoten mawon. Dan ekonomi otomatis ning ya ora semang kuwatir wong Gusti Allah ke sugih. Innallaha ghaniyun 'anil alamin. Saking gusare nek wong sing sugih-sugih malah mumet, dhewe lah wong ora duwe malah tenang-tenang to. Wong sugih mumet menterine dadi menteri Indonesia ki aja pinter, goblok. Pinter dadi menteri nek goblok malah dadi menteri. Menteri nganjurake mohon karena dunia seperti ini imbanya ekonomi untuk bahan bakar, mohon ibu-ibu kalau masak sudah selesai kompor dimatikan. Menteri goblok kok pinter kenake. Cah cilik ngerti ora semua dadi menteri, wah menteri kok pekok. Nah, saiki Pak Lurah kon toto-toto, Pak Lurah ora patek ora nang desa. Bupati saka omah saka kantor kon naik sepeda ontel, ku sepeda ontel kon tuku pemerintah ora kacek. Larang sisan. Engko malah-malah kon lari. Oke bupati mati nom iki. Nah, kesayang
Ora kira-kira. Kadang-kadang saiki iki pejabat ora kudu pinter, goblok iki dudu Mas Dadi niku. Ora mikir kaya lah niki. Bila monggo nek dhewe ngoten anane ming bismillah nek cara Allah yarham Mbah Ki Ilyas Kalipaing penak salat ngaji nyambut gawe salat tandane Islame ngaji ngilangi kok bojone oh bodone nyambut gawe nolak melarat sair kepenak sange Allah yarham Mbah Ki Ilyas Kalipaing Pondok Pesantren Fathul Mubarak sair penak wong Islam ki sepenting salat ngaji nyambut salat tandane Islame ngaji ngilangi bodone nyambut gawe nolak melarate sireng-sireng ki bejo donya akhirat Allahumma amin. Lah sing mboten kalah penting wau tak aturke nggo salat 5 wektune dijaga syukur kanthi berjamaah. Yo gandeng kondisi kaya ngeten karena geopolitik global seperti ini, imbahnya ekonomi, mulai yo ayo tambah lek sumeleh marang Allah Taala, Pak Usman. Kula nek jan kon sumeleh khusuk marang Gusti Allah niku urung iso, yo nyepak marang wong sing cepak marang Gusti Allah. Mbah Ki kok ajek mujahadah teko dereki. Awak dhewek dongan durung patek mandi Mbah Ki ndonga dhewe amin amin karo merem mandi kena wae kok nggih napa nggih wong wis ana sing luwih cepak dhewe nyepak angel banget yo nyepak karo wong sing cepak marang pengirane Allahumma amin. Oh nek ngono wong nek pengen mulya lho kudu rekoso Pak Usman kit biyen sareng kit biyen dene wis ngerti. Yo lek cara nang lakon wayang tak gawake wayang barang kaya nang lakon Pandu Swarga. Wong nek pengen golek swarga mesti akeh godane, wong nek pengen mulya kudu gelem rekoso.
arum kasliring samirana hamre sekar kadung ngas kandanyo maweh raras renaning driya putraning sun nggir bocah gagah Wijasena sena wah kunti tali broto ibuku apa nyaket marang Kanjeng Ibu adoh awit caket sun raketake semono tresnaning wong tuwa marang putra najan to anakmu Wijasena atine bungah awit wong tuwa sing kaya tresnane marang anak-anake padha basuki nggonmu ngadhep ana ngersane Kanjeng Ibu Sena entuk pandongane Kunti ibu lan suwiji apa anakmu ngaturi sembah bekti marang sliramu Kunti ibuku ya ndak tampa kali bojo pangestri Kanjeng Ibu wae tampanana wah lamun bisa tak gegem langasta tak pundi mustaka tumapaing jaja dadi jimat mengko anakku nggir Wijasena sawise prayoga ngadhep dadi kecoting ati kaget penggalimu putra pirang-pirang tak timbali tanpa kinanten kakang lawan adi mula aku takon kenangane apa sing mbok timbali wong anakmu sing murang tata Sena apa saksidane wong tamu sinuwun Prabu Pandhu Dewanata Ibu Ratu-ratu bungah tansah membeng sungkawa wong mati ora semanggetuni tangis terus-terus kaping 7 ora bakal bali sing wis mati mbok ya wis Sena apa ibu susah ora ngetuni wong wis mati patiripti harca padha kudraning Gusti sing kabeh menungso bakal nampa kalbu dulur-dulur ana ing susukan ana ing Tegalarum iya ning titenane wong susukan wong Tegalarum wong Borobudur sing cepak patine iki ana 3 perkara apa siji lalen angger wong susukan wong Tegalarum mesti penyakit lali karo bojo lali ora nafkahi malah wae rondo pinggire apa ana informasi saka Pak Lurah anak nang kono duwe nang kene duwe decer-ecerone ning lali ora dopeni kuwi ana informasi saka pusat utang bayune omahe nang ngarepe ya lali ora nyarutang tandane wong susukan wis ora mati Allahumma mati ya amin ra gelem mati ya amin sing nomor loro ngantuang lho kok ngono mayit ki lak rata-rata merem-merem mayit mecicil panggus merang-merem yo nang motor Israil biasane matine rada dhisik sing nomor 3 lungguh lendean sinden aja sok lungguh lendean nek mati nome maneman ngududane ndak glayaran lho kok ngono wong nganggo wis lingguh lendean tandha raga wis abot nyangga nyawa timbang abot suwanake marang Gusti Kang Maha Kuwasa sing dawuh ngono ulama saka ngendi asmane sapa kitabe apa dudu ulama ngger sing ngomong ming Usman Ridho tak kira ulama dudu ning ora kuwi ya ngger ibu susah awit ibu napa wising Gusti lumantar pasumpenan lamun wong tamu sinuwun Prabu Pandhu Dewanata seda nanging ora entuk jatah ing swarga Sena Wijasena satriya gagah piteksa Kudek Pak Simbar Jojo
tali brata ibuku. Iya Sena. Anakmu bocah murang tata krungu kabar bapakku seda entuk swarga branta atiku. Iya. Mula prasetya aku ora bakal bali nang susukan nek urung klakon munggahke swarga bapakku Pandhu Dewanata. Jagat bungah. Syukur alhamdulillah seneng atine wong tuwa. Ora rugi anggonku mondok-mondokake najan tamben kataman tak dolke wedhus siji. Ning kena tak ugemi wong dadi kandhamu Sena. Wijasena Satra Pandhawa lek guneman sepisan tak ugemi ora kasembatan tak gawane mati. Bagus. Wong tuwa bakal ndedonga saka susukan nger. Muga kasembatan jangka sedya kang utama nggonmu bakal golek swarga wong tuwa. Donga pamuji tak jaluk budal Ingkang prayoga ngati-ati. Ya teka mangkono. Sampun paripurna dipun Dewi Kunthi Talibrata tumandha ingkang putra Raden Wijasena gregah yayasinipi. Kesahipun Raden Wijasena mun katungga swan sang guru Begawan Durna wonten ing kapandhitan Sukalima Resi Kumbayana. Najan Raden Wijasena bocah murang tata swan guru mboten nilar Subasita. Tinom samlamun lamun Cinandra laku Wijasena liyah utang tanpa larapan. Sing sayo sing ngono pangandika ngudar ngelmu kang sanyata limpat ngudar ngelmu samudana pacak pamadyaning laga manggol tombak mentang gendhewa kondak blagudis manyar-manyar selikur dinaga mlesul komplit gantil bututi henel ora sisip kon Kuntulu praptaning Wijasena ngger padha pasuki anak muridku ngger Wijasena
bener wae kang dadi dawuh Durna bapakku. Wijasena sing teka entuk dongamu lan swiji apa anakmu ngaturi sembah bekti marang sliramu Durna guruku. Oh, walah lole kondok plekudis manyar-manyar. Yo ndak tampa ngger bekti ingkang bapa tampanono. Pundi mustaka tumapak jaja dadi jimat. Mengkono. Sawise prayoga ngadhem menawa wigati apa ki dadak gedarang-darang ning susukan Tegalarum kene. Bakal takon. Takon apa? Ujare Mbok Bakul sinambi wara. Kabar ndak tampa saka ibuku Kuntri Talibrata bapakku sedo ora entuk swarga ki bener apa ora Durna bapakku. Coba sawangen ning kaca pasanmu. Oh, walah lole kondok plekudis manyar-manyar. Ndak sawangane kaca pasan yen mak lampir biyen malam Senin nang Dosi Arya Maryatun nonton Juwaria wong Atemi Nurul Mbak Yusolika Mbah Urip Mbah Urip nanti bener lamun Sinuwun Prabu Seto ora entuk swarga ki pancen bener. Mula aku takon anak pengen bekti marang wong tuwa sing wis sedo nggoleki swarga bisa apa ora? Anak pengen bekti marang wong tua sing wis sedo nggoleki swarga bisa apa ora ngono? Iya. Aku NU ora? NU. Nek NU bisa, nek liyane mbuh aku dudu rombongane. Yen ngono bisa. Apa sanggane? Rawi-rawi rantas malang-malang butung. Aja meneh menungso dewa tak singkirake. Bagus. Yen pancen sliramu pengen ngleki swarga wong tamu sing wis sedo anakku ngger Kirna. Kok Kirna? Sena kuwi bojone Pariyah Rembulan. Siji sliramu kudu luru banyu suci Perwitasari. Luru banyu Perwitasari gawe apa Durna bapakku? Kanggo siram jamah sepersik lahir lan batin. Yen wis kelakon siram banyu Perwitasari resik lahir batin jur kepiye? Lah nek wis resik lahir batin nger sliramu enggal-enggal luru kiblat papat puncer siji. Kiblat papat puncer siji nang ndi panggonane Durna bapakku? Gusti Allah dawuh nang Quran fawali wajhaka syatrul masjidil haram. Durna pinter dalil Quran. Oh Durna pondokan. Nek wis ketemu kiblatin jur kepiye? Lah nek wis ketemu kiblatin nger senenggal manengku puja manembah ibadah marang Gusti Kang Maha Kuwasa wajibe sedina sewengi ping 5. Syukur tambah qobliyah ba'diyae kanthi cara sedekep astanira nutupi babahan hawa sanga. Wijasena kudu manembah marang Gusti Kang Maha Kuwasa. Wajibe sedina sewengi ping 5. Ping 5. Suku ndak tambah sunah-sunahe. Aja ninggal wiridane, ndak dikira nyukcul. Nyukcul ke basa apa? Inggris. Cara Jawa munyuk ucul. Lho kok ngono? Imam Abdurrahman As-Saqafi dawuh malam yakun fi wirdun fa huwa kirdun. Artine apa? Matur Pak Ki Ramadan. Aku tak ndarani gawe-gawe. Mulai dijawab, sapa wong rasa wiridan monggo dheweke kethek. Lho kok ngono? Aku rong to weruh kethek wiridan. Padha. Berarti nek ora wiridan kethek. Anggonku manembah kanthi sedekep tanganku nutupi babahan hawa sanga. Sing tak takokake babahan hawa sanga ki pratilane apa? Bolongan hawa cacahe sanga dumraganing jalma menungsa. Ora tutup nganggo ibadah gedlarung tuminta angkara murka. Menungsa maksiat ming gara-gara bolongan hawa cacahe sanga. Cara wong susukan wong Tegalarum kok buntet-buntet mesti ora ana maksiat. Iya, ning ora ana manak. Nang apa? Abuntet. Juk bolongan hawa cacahe sanga ki pratilane apa? Pratilane tutuk siji. Iya. Irung loro bolongane ditung. 3. Mripat loro. 5. Telingan loro. 7. Sing loro goleki dhewe. Kapan? Pas adus. Mbok golekake prek. Kayak ngaji kok prek lakune dono ngono ngeyel.
anggonku manembah ngibadah gawe apa minta jatah ing swarga bocah murang totong nek ndonga apa dijabahi Aja kuwatir, Nger. Gusti Allah kendat kang welas asih tanpa pilih kasih. Ora perlu takon Mbak Yusulasih. sapa Bojone Jaswati. Monggo wis ngendika nang Quran, ud'uni astajib lakum. Do nyuwun sira marang ingsun Allah, ingsun mesti bakal ngijabahi padha atiku takon sak perkara nang ndi panggonane Bayu Perwitasari telenging samudra. adoh tak oyak cedhak ya tak gayuh pamit budal Wong tuwa ndedonga Nger saka susukan. Kasempatan jaga setya kang utama ning sadurunge budal nek ngelak wedange dombe dhisik. ya tak obene Wis mbok ombe Nger. wis Legi apa ora? blas Wedang putih kon legi mbok njajal tegane. musik Kelapa ijo legi apa ora? ora pateh penomeng Kok ngerti? jelas urung cetha tegane rada tuwa sithik legi pamit budal Pak Prayoga anakku kek Wijasena. Sosoro maruta yaksa mangana anung siung nyama wangis hong tete iwang kololodra Ibu Betari Satria kagro jajakan turut susukan tekalarum sapa Satria panenggaing Pandhawa Wijasena aranku lakuwe sapa tepungake aku kang aran Ditya kala Dajjal laknatullah sapa Ditya kala Dajjal laknatullah buta jenengane aneh buta anyar tukul tahun 2026 jajakan turut susukan dengan apa ngetutake jangkah sikil kerja hati tekan urusanmu sengak jawabannya gue nek karo Pak Kiai pernah apa penderek karo Pak Lurah Tegalarum bolo manten Kebon Sari yo nderek mungsu aku nderek para pejabat nderek para kiai para alim ulama ngajak umat padha taat ngibadah men slamet donya akhirat dianggep mungsuhmu jalaran apa
Ya ngono ke program mungsuh aku. Tak takon nang negara iki ana balamu ana mungsuhmu apa? Ana. Sapa balamu, sapa mungsuhmu? Mungsuhku pejabat sing jujur, sing adil, sing mikirke sejahteraning rakyat. Pejabat mungsuhku. Balamu sing badhek duwite negara nguntal duwite ngrakyate termasuk rebutan MBG kaya balane aku. MBG ke korupsi berjamaah. Sing nguwatirake sampeyan ana kiai melu nguntal MBG. Ana apa ora? Ora. Kaya balamu, balane aku. Nek gayus karo kowe pernah apa? Ponaang. Ahmad Fatona, Adi. Sing korupsi proyek EKTP ke sapa? Oke, hajingan kabeh. Nek haji mlebu swarga, nek hajingan ora mlebu swarga. Hasu kowe. Ora entuk muni ngono. Oh, butoke bebas. Butoke sak karepe dhewe. Ana kiai muni hasu ora oleh. Sing entes muni iki sapa? Buta. Ana kiai ora entuk. Nek kiai aja hasu, apa segawon, ngono lho. Kaya balamu wae, balane aku kabeh. Aku bakal golek swarga wong tuaku sing wis sedo. Anak saiki mulya nang susukan, mulya nang Tegalarum, sing rekoso dhisik wong tuwa, sing labuh dhisik wong tuwa. Saiki wis sedo tak golek swarga aku balamu apa mungsuhmu? Mungsuhku. Kowe gelem minggat ora? Ora minggir. Ora mikir idal. Wah, kokok ketemu ya. Samyor kang lintang gumedhap. Wayane kiai lak ra dicepet to. Jejer pindho begalang terus goro-goro. Iya. Bar goro-goro jejer pisan maning terus pamit ya kowe. Desa Nyamadya Ratri. Rumang gandaning pos pita. Sang Dewi Jawara amrengang lir swaraning
madu bronto lir swaraning madu bronto manyung somsarine kembang sampun paripurna Pancakara Raden Wijaya sarasaksa Dajjal laknatullah kasasarita mlajar sang Dajjal laknatullah Raden Wijaya kita swarga manengga puja manembah ibadah marang Gusti Kang Maha Puja Astungkara mandring donga sundul kayangan jrungkring saluka satemah ndadosaken titi wancine gara-gara apa pratandaning gara-gara denteni gager kayangan jrungkring saluka gegering para dewa geger kayangan jroning dados salana tumunipun kawan cacahing papat ing pandhegani Dening Semar Badranaya dherekaken putra pambajeng nala gareng panenggak Petra ragil Bagong sami gegojekan wonten ing Ramba saking tlatah susukan Tegalalum kapiyarsa rengeng-rengeng dheneng askar eling-eling Banyumasan awak dhewe dari hajati masyarakat susukan pengajian halal bihalalan kataman kitab karo selapanan NU Muslimat Padat kok njulik ngaji sambung wayang tujuane apa dakwah agama sinambi nguri-uri budaya
Wong ya ora eleke wong wayang ketinggalane waline Gusti Allah. Arane ringgit ketembung Sunan Giri sing nganggit, Girinata Sunan Giri sing nata sing nglakokake Njeng Sunan Kalijaga dakwah agama jaman rikala semana. Jas merah, jangan sekali-kali melupakan sejarah. Jas hijau NU, jangan sekali-kali hilangkan jasa alim ulama. Jas kuning, bro rata bro, mudar ya aku. Wayange saka kira tembung apik Kang Gareng. Tembung apa? Wayang itu tembung wajib sembahyang, disingkat dadi wayang. Wayang kulit wajib sembahyang, kulinakno kawit alit. Kanjeng Nabi paring dawuh hadis sahih, wong Islam kon didik anak kawit 7 tahun diajari salat. 10 tahun orang gelem salat gebuk ning ora nganggo pentung, nganggo ucapan sing gampang dipahami, digenahake. Nek salat 5 wektu hukume wajib, ditindak oleh ganjaran swarga panggonane, tinggal dosa haram hukume neraka panggonane. Ngono ning gandeng wayang wajib sembayang ya dalang sinden yoga lan masyarakat nek seneng wayang aja lali salat. Wong seneng wayang ora salatke wong lunga ning ora ngerti dalane. Coba lunga kok ora ngerti dalane, ora tekan tuh mulya nang swarga, brungus nang neraka. Kanggo sing nonton, weh sapa ngerti tontonan wis dadi tuntunan timbang tuntunan ming do ditonton. Saiki wis akeh wong Jawa ora njawani, bangga putrane pinter bahasa Inggris ning ora ngerti basa. Takone mbane, "Makmu nanti to, Le?" "Mbuh, kaplane minggat rindi kae." Nang desa nyebut saiki wis ora patut. Ora patut priye? Oh nang desa kene nyebut kanggo wong tuwa paling dhuwur ya bapak karo ibu. Ana ora luwes, ayo bapak karo mak. Nek ora pantes, bapak karo simbok. Ora luwes, bapak karo biyung. Desa saiki gaya papi mami. Papi mami kemana? Mami sedang ndaut. Mami kok ndaut tungkake ting plethek mami trengklekmu. Mami papi kemana? Papi ngarit. Pulangnya nanti bawa apa kira-kira? Blarak untuk huruf-huruf. Mami kok ngerti huruf-huruf, mami bel gedes. Ning wayang tetep maknane wajib sembahyang. Sadurunge nonton isaan, bar nonton ya subuhan. Oh nonton wayang ora sate lunga ning ora ngerti dalane. Lunga kok ora ngerti dalan ora tentu pengen mulya nang swarga, brungus nang neraka. Anek kuwi wayang apa ta, Gong? Wayang ke pokoke apik luwih apik timbang sing gek mrisani nang susuan. Lho kok ngono? Ngono aku wayang lanang wedok tak campur dadi siji nang kotak pirang-pirang puluh tahun nyatane seprene ya durung ana sing meteng. Wayang kon meteng yen apa kowe? Anek sing dicampur nang kamar dadi sila nang wedok menungso dadi apa, Gong? LKMD lamar gari meteng dhisik. Nene wayange apik, Gong. Apik, Truk. Ane wis tau ana ustad ngaromake wayang terkenal viral nang YouTube. Ayo pancen Truk wayangke dadi hukume haram, nek nyolong dalang sak kotak didol ge mbadok. Ane mentok ge seni hiburan waton ora nimbulke maksiat, no problem ngono. Ya iki wong dagang cocot jane goblok. Enggak ngono. Bagaimana hukumnya sebelum salat membaca usoli? Piye Kang Gareng? Ya oleh wae maca WA oleh sadurunge salat. Nang salate ibadah yang diawali dengan takbir ditutup dengan salam. Urung maca takbir ora maca tomprang masjid ya luweh kok kakang cangkem. Oh bener dene. Bagaimana berjabat tangan setelah salat? Haram hukumnya trengklekmu amblek kuwi. Timbang dolan nang HP ya ben salamang diwiridang. Ngono, wong bar salat kuwi gelut ya oleh. Nek pancen ono masalah kok saingan son. Waduh. Gelut ya oleh kok apa meneh kok ming wiridan dikir ya luwih oleh timbang yuk-yukan. Ngono, ya wis. Zaman wis ora karu-karuan. Yes. Wong budaya seni dan budaya kan ming seni dan budidaya manusia. Hasilnya gawe ngipur karo gawe pitutur luhur ngono. Ajare wayang mana wajib sembahyang. Lenggeran eling ngongger marang pangeran. Aling lengger ya kena ning masane salat ngibadah ngono.
Dawe guru aku Tegarjo yang ngono kuwi. Oh ngono. Jaran Kepang ki jaran paling apik sak alam donya ki jaran Kepang. Lho kok ngono? Oh, siji sine jaran sing paling resik nang alam donya mi jaran Kepang. Sijine jaran sing glehke nang pengimaman masjid susukan ra bakal nguyuh ming jaran Kepang. Oh, berarti jaran Kepang kok jaran resik, jaran resik. Nek jarane resik kok sing nunggang ora tau raup, ora tau ibadah, sok pengkal jarane merongos nang neraka, mudhar ngono saiki. Sing nonton ratu raup biasa ya surung jarane nganti mlebu neraka. Oh, pitutur luhur. Topeng saka tembung taufik manane pituduh, topengan pira-pira pituduh taufikon. Mula jongkete jongket mengko pituduh. Ngono. Ngene aku duwe topenge akeh nang omah kae. Cacahe 9 kebogiro. Terus ana jenenge Sontoloyo. Jangkrik genggong, gondang keli, sumyar-sumyar, melik-melik, siripidi. Terus ana topeng perna-perna ngono kae. Kuwi ana maknane kabeh. Kebogiro, menungso urip aja njel gadrah kaya kebogiro. Kebogiro jogete njel gadrah, tegese wong urip aja njel gadrah. Dudu wae ora mang mbok miliki. Nek pengen ngambake sawah men berkah yo nganggo duwite sungkel ndure sungkel ngisore mesti mbok sawahe. Nek nggo pacul gacrul ndure plodroke ngisore sok pantek malaikat merongos nang neraka. Ngesuk wates mantawaqa sibrun minal ardi dulman tawaqallu bisabni aradina minan nar. Waduh kok ngerti teman Tru ngaji kok. Sapa wonge ngloncok sejengkal dari tanah mengko sok kalungi 7 lapis bumi ning rupane marak-marak geni neraka. Nang kene ora ndek kalung sok kalungi geni neraka ora porem apa nang kono apa. Kowe sing sok ahli ngesuk wates tak omongi kowe. Berbahagialah kamu besok di neraka. Kowe dian nek kowe gong kowe pitutur luhur. Siripiti wong wis tuwa kuwi harus mangkakang perceka masane ibadah, masane manungko puja marang Gusti sing Maha Kuwasa. Rondang dutan terus balik nyawer gawe nyawer barang bar nyawer mudiar neraka kowe. Ana ki wonge teko wonge. Teko. Wis tuwa mbok ya duwite bagi putune men jajan dhewe wirid nang masjid lek rampung kok nyawer. Bojone nyawer kok balang nggo mutu yu. Kowe siripiti. Melik-melik. Wong cilik gedawan angen-angen biasane ngarit nyalon DPR melik-melik. Amelane temani melik ala melik kapulungan melik ala melik kapulungan ngono kae jenenge wong kakeang gedhuren angen-angen. Ana gondang keli wah kowe ape kowe critane akeh wong tua lali anake dhewe duwe pitik jementir maghrib rong bali RT-ne takoni Pak RT ndak preso pitik kula ning mbasa anake wis lemu gedhi wayu blengah-blengah 16 tahun jam 11 bengi rong bali ora takoki sapa-sapa bali meteng mudiar ngono saiki ngono kuwi jenengane gondang keli. Lho tembangane alang gondang keli rama sapa mau sing kelangan rama ngono kae. Kuwi akeh wong tuwa lali karo anake. Sulase sulanjon. Wala edan kabeh. Gong, apa? Ning sing viral ora kuwi lho, Gong. Apa sing viral? Kidul kae apa manuk Baladewa. Kanane apa onde-onde Jawa. Ayo para kanca taat mring agama. Ben uripe ayam tantra agama. Ana sing nyurupi malah iki. Sing ngeson kae paling suwi-suwi kesurupan kae. Modele kono kae wong rewo-rewo. Kene rawuh nek dukani nek wis guyane leren ya. Lae gagak sak delita hemel-hemel nala gedeng. Napa mau? Petruk. Napa, Pak? Bagong. Ya, Om. Om ki paman. Paman kilik. Iki ki bapakmu Glower. Kowe nang kene do seneng-seneng ndar ya gek susah. Dadi preso Sinun Prabu Pandhu Dewa Sedhara itu Jasuwarga.
Ingkang Darwisawis ben kon mondok kon ngaji ditirakati gedhe wong tua marang putra, anak wajib bekti marang wong tua. Dina iki Darwisawis gek golek swarga wong tuane mula Gong, yo Pak, anakmu kon mondok, suneke mati men gelem tahlilan, yasinan maca Quran gawe ngamal apik, njurung kowe tekan swarga. Lho, wong anakku wis mondok setengah sasi biyen entek kowe isih gemblung kok, Truk. Mondok nanti rumah sakit. Sing dikesake bapake pondok pesantren goblok. Oh iya tak pondokne Pak. Dunge dadi anak putu sing saleh salika. Paling jaman saiki kepengin ya mondok ya karo sekolah Pak nek ngono. Ha nang kene daerah Borobudur ya akeh, Magelang ya akeh. Kecepaan ana Marido. Iya. SMP Penawaja Al-Haramain. Sekolah menengah pertama pendidikan Ahlus Sunnah wal Jamaah Al-Haramain nang Pondok Al-Haramain kono lah ya ngono. Oh ya oke. Bribek alhamdulillah wis tekan kelas 3 nggih. Ngesuk mei akreditasi nyuwun pangestu dhateng para kiai muga-muga akreditasi bijine sae. Allahumma insyaallah niki akhir Syawal badhe mbangun asrama Pondok Putra. Dongaaken mawon mboten usah njaluk duit ning njaluk dongane. Wonten ana nyumbang ya alhamdulillah. Ning orang tak jaluk-jalukake. Nah, nenek sing sekolahan pengen jaluk aspirasi barang nek mumet. Nek pondok ora, aja ora entuk. Nek sekolahan krana ana ujian barang dadi jalukake negara barang nek pancen ana ya ora apa-apa. Nenek sing pondoke jan ra entuk. Malah Mbak Muni, "Mbun Pak nek pondoke tak dolke sarung batik mumpuni mawon." Batine damel bangun pondok cocok kuwi ngono. Ning kok urung ana sing nganggo nang kene ya. Ya ngesuk nek Kataman Garjo meneh. Wes Petro, apa Pak? Awak dhewe arane punakawan punopono, pono maknane ngerti kawan kanca, kanca sing kudu pangerten. Jam pira, Truk? Pun sonten, Pak. Yo. Mangsane ngono. Bapakmu ya kek rada akeh acahane ngono. Nah, mau ngaji teng pundi, Pak? Maesuk nang Karen Surajaya Candi Mulya. Saiki sowan nang Susukan Tegalarum. Makin dalu bentingan Parimono Mungkit. Laris ya, Pak? Oh, laris. Nek karo mantune laris apa? Oh, padha larise. Iki mauntune maesuk ana ing ngadi Gunung Windusari. Ha iki bablas jarine mau dikira aku ora ngaji, apa badhe ndak pundi. Aku ngaji nang Borobudur. Oh, rostone mboten ngaos. Ah terus nggo sowan Mbah Nur Watu Congol sampeyan cah loro edo sowan kono. Salam takdim saka Bapak diaturke Mbah Nur. Nggih. Terus monggo bengi Bapak ngajeni wonten Bantul, Pak, wonten Serandaan. Aku wingi bengi wis nang Pajangan wis gentenan. Lah rese tak padha ta? Ha ning kayane sangune akeh kono. Ayo takoni ae to. Ayo mbok menawa mergono kaya kono aja kaya kowe ya lah. Ayo dereke nduk kesempatan monggo Pak. Ayo.
kalian lasak wanawasa lakuning sang wica senan wana mawa teja dina samandra pindha lintang bima sekti pindha lintang bima